Bener, Bang Made Sindu. Saenem ki ya wis blenger merantau ya capek melu uwong. Soale apa melu uwong ki ya enek penake, enek urane. Ya melu uwong ki ya enak ya enggak enak, enake ajeg ben sasi entuk dhuwit, ra enake ra tau iclik ya to. Kayak terus ora enake iki ya awake kesel panggah kerja. Ngono. Lek kerja terus kapan lek sampean nggawa tali wis nemu penggawean, aku bakal balik Indonesia yo ngaritne wedhus karena saya nem tuku wedhus ya to ada 3 ekor. Yo jadine saya nem ya balik ngarit ora apa-apa ya to. Sing penting iso dandan seksi semblohe ngarit. Ndak popo Mas, ndak popo. Kan iso malah sadu ya to. Terus engko ben gosong. Ora wedi gosong trahno saenem ki wong kampung. Ngono lho sayang. Ben karo iso